Mikmu rasa apa yu? Mikku rasa Black Label Mas sak menika. Sama nyedot rong sedotan ngono wis melayang-layang Mas rasane iso enak enak Mas ngono. Pengen jajal? Iya. Heeh. Ubur-ubur ikan lele, waya icrik le. Sak menika poso Mas, poso. Poso ki bukan cuma hanya menahan lapar dan haus Mas. Pengen icrik gitu ditahan. Rawan-rawan iclik ojo kaya ngono Mas. Nek bengi sepuasmu ndak popo. Ndak popo Mas, habiskan entekno punyane suamimu, istrimu sak menika. Tapi awan ki yojo yo menahan. Ditahan Mas, tahan, ditahan Mas. Yu, itilmu kaya kangkung ora? Apa itu itil, Mas? Hah? Apa itu? Aku wong wedok ora ngerti itil itu apa. Nggone nek ngendi, Mas? Panggone sepil, panggone nek apa, Mas?